jagat wasisane Ngubadara wayah betul jagat orang mengutuk disik patih nerbito wis katon sira sawanan ning ngarsane ingsun patih nerbito ayo kaget ingsun biji mangarsama ana ing ngarsane ingsun patih nerbito lundun inggih diwaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Matswapati miji dhateng wiswanipun ing abdipun patih nerbito kepareng ngabdi cumadung dawuh sinuwun sesembahan kula patih nerbito iya kadiparan anggonira patih ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring wirata nerbito murut yagi matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karembit patih nerbito lundun iki menawi paduka miji bab tata rakiting praja ing wirata para kawula sami sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negaring wirata diweji medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka boten badhang kepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan pun nerbita remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula patih nerbita akarya bombong penggalih ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakno selawase lan prayogakno nggonira ngadhep kawula nuknun ngestu padha dhawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung denan sak samuripun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabdinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun ora liwat pangestu ning suntu menapa marang jeneng para patih nirbita kula bundingga jimat paripindayana ing kasantosan diwaji sesembahan kula ing wirata anak hanung hanindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendhem jero lawan wong tuwa seta padha rejo sak prapta mungkir atmajaning sun kulub seta tansah pinanyan ing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putrapun seta Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabudinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Rama Prabu Wirata sesembahan kula Rama Prabu Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana atmajaku seta kula bundingga jimat paripindayana ing kasantosan apa dene sira utara prayogakno nggonira ngadhep ngarsanipun Rama Yongger utara niri tansah pinawinganing kawidadan sowan kula niring sambikala Kanjeng Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pambektinipun ingkang putra pun utara kunjuk ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Matswapati sembahan kula anakku nggir cah bagus dak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayana ning kasantosan amawahono kabagyaning gesang kula saha amawahono kasantosaning lahir batos kula Kanjeng Rama Prabu seta utara apa dene sira nerbita wonten timbalan niri wonten dawuh wonten timbalan ing dawuh sinuwun ayo kaget penggalihira jeneng para ingsun timbali mangarsama jroning datulaya dina samengko iki sayekti ora pun Rama kanthi ngrembug babakan abot entenging negaring wirata sarta ora bakal ndak kanthi ngrembug babakan jaba lan jroning kedhaton negaring wirata luwih-luwih ora bakal ndak kanthi ngrembug babakan kulawargaku dhewe kuwi babar pisan ora nanging dadekno pangertenmu kabeh yen to panjenenganipun Rama lenggah siniwaka saha aku nimbali kalawan majaku loro seta utara lan patih nirbita sayekti dina samengko mung bakal ndak kanthi ngrembug babakan ya kuwi putu-putuku para Pandhawa inggih Kanjeng Rama putu-putuku para Pandhawa seta wonten timbalan bebasan wis pupus pengapesap pengarep-areping pun Rama kaya wis kentekan ngakal
gonku tansah menggalake kelawan putu-putumu para Pandhawa ingkang rina pantraning ratri tansah dikrenah kasangsayaning dening Kurawa. Mongko nyatane negara Ngastina kuwi satemene darbe ing para Pandhawa, lha kok dadi putu-putuku Pandhawa ora mapan ana ing negara Ngastina, uripe kasangsaya. Uripe dadi wong papa riman Ngulandara bebasane kaya dene jalmawanan mlebu metu ngalas. Ngeyupe marang pertapan-pertapan ingkang mapan ana ing tengahing alas. Mangane mung woh-wohan ingkang mapan ana ing tengahing alas. Ngombene ming banyu sendang. Mongko sak temene Pandhawa kuwi turas Nalendra Ngastina. Lah kok dadi kaya ngono kasangsaning para Pandhawa. Nganti ing sak temenipun Rama kuwi ora duwe wenang menggalake kelawan putu-putumu Pandhawa nanging gone kebangeten Kurawa. Sak sengkunine ingkang tansah ngrenah marang para Pandhawa wekasan gelem ora gelem penggaling pun Rama melu gagas kelawan putu-putuku Pandhawa. Seto. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Waduna Kanjeng Rama. Ingkang sinipun Pandhawa menika mboten dados penggalian paduka Kanjeng Rama. Jernyatanipun paduka menika sampun dados Nalendra. Rama Prabing Wirata menika minangka dados Nalendra ingkang asta kendho kencenging pernatan amis bajining kawontenan. Sasampunipun paduka paring dawuh ingkang mekaten menika tumunten tuwuh raos kuwatos salebeting manahipun ingkang putra inggih pun Seta. Menawi ngantos duna dungkap anggen paduka ngasta bawat peprintah negaring Wirata krana menggalihaken dhateng wayah paduka pun para Pandhawa menika mangke malah boten sae kedadosanipun. Nyatanipun paduka menika minangka dados tiyang sepuhipun para Pandhawa menika sampun sakmestinipun bilih paduka menika menggalihaken dhateng putu-putuku para Pandhawa namung semanteno sampun ngantos supe bilih abang biru ning kawontenan negari Wirata amis baji ning kawontenan Wirata menika wonten asta paduka Kanjeng Rama Prabu Wirata Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsopati Kanjeng Rama Prabu Hendra ingkang puspita rum kasiling samirana mri sekar kado
jagat iki mengko bakal kebak rasa memungsuan, donya iki mengko mesti kebak wong padha regejekan. Dasaripun menapa dening Paduka Kanjeng Rama paring dawuh mekaten. Lho, mestine ya. Ngestina ingkang wis di bawah perintah si Kurupati, yen nganti Pandhawa iki mengko ora iso nampa. Yen nganti Pandhawa ora iso nampa, wekasane Pandhawa limo mesti ngucik ke Prabon ing Ngestina. Pandhawa ngucik ke Prabon Ngestina. Lah, yen nganti Kurupati cukeng Pandhawa ne adreng menyang ngendi parane, mesti bakal dadi regejekan. Monggo antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan biyasa. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing begawan biyasa ing Saptawarga. Apa ora duh nyono cerak nyono padha mestani yen to turuning abiyasa kuwi padha mendem kamukten, padha blereng marang derajat pangkat, sartane padha sulap marang kebiaring brana donya. Ing atase negara Ngastina padha dadi rebutan. Inggih. Mula nadyan Purnama kuwi satemene ora duwe wenang, Purnama kuwi ora duwe kewajiban melu-melu campur perkara antaraning Pandhawa lan Kurawa, nanging mergo rasa kamanungsaning Purnama, luwe-luwe Pandhawa lan Kurawa kuwi isih putu-putuku dhewe kabeh. Isih putu-putuku dhewe kang wajibe aku wong tuwa kudune ngemong marang putu-putuku. Yen perlu ora mung ngemong, ning wong tuwa kudu wani cucul, dienggo ngeneng-enengi antaraning Pandhawa lan Kurawa. Kuwi ingkang bakal tak tindakake. Menawi badhe ditimbang tindakaken dening Paduka Kanjeng Rama, seta wonten dawuh. Ngerti yo? Ingkang satemene aku wis kongkonan kan kathah nirbita, ndak kon goleki Pandhawa mapan ngendi wae. Tak kon nganglang jagat ora pati-pati aja bali ana ing negara ing Wirata. Lamun nirbita durung ketemu kalawan para Pandhawa sebab nalika Kurupati diwisuda dadi Prabu Anom ning negara ing Ngastina, kabar santer tak tampa yen to Pandhawa mati ana ing Bale Gala-gala ana ing kutha Pranawata ya ing kutha Pramanakoti. Nalika semana akeh para kawula kang padha ngandhakake yen to Pandhawa tekaning mati, nanging penggaling pun Rama ora percaya. Penggaling pun Rama ora percaya apa to sababe kok aku ora percaya to Pandhawa tekaning pati, sabab Pandhawa kuwi satriya jujur, Pandhawa kuwi satriya ngateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Pandhawa kuwi putu-putumu mesti kaning satriya. Yen Pandhawa campur wong karang pradesan, Pandhawa tansah nularake kepinterane nggone olah tetanen. Mula ora aneh nek wong-wong karang pradesan padha tresna marang para Pandhawa. Yen Pandhawa mapan ana ing alas, Pandhawa tansah ngayomi marang satu wana ing padha mapan ana ing alas, ora mujudake kidang menjangan kethek wregulan sapiturute. Nadyan Buronwana sing galak wae diayomi dening para Pandhawa. Mula ora aneh yen Pandhawa mapan ana ing tengah ing alas, ora ana satu kewan kang gelem nyikara kelawan para Pandhawa mergo padha keputangan budi kelawan putu-putuku Pandhawa. Inggih. Yen Pandhawa ngiyup utawa ngenger ning suwijining negara, ratu ingkang dingengeri Pandhawa mau mesti keputangan budi kelawan para Pandhawa sebab Pandhawa kuwi satriya utama. Pandhawa kuwi satriya utama. Apa to sababe aku matur yen to Pandhawa kuwi satriya utama? Pandhawa kuwi duwe kewajiban ora mung nentremke praja, nanging tumrap Pandhawa katentremaning jagat iki dadi tanggung jawabing Pandhawa. Mula nek ana negara ingkang ketaman parang muka tanpa didhawuhi Pandhawa mesti melu cawe-cawe bengkas angkara murka. Mula akeh para ratu ingkang padha kedanan, mula akeh para ratu ingkang padha rumangsa keputangan budi kalawan para Pandhawa. Dadi yen to Kurawa pendak-pendak gawe Sranapati ning para Pandhawa mesti ora kelakon. Kuwi jalaran akeh sing wong padha tresna wekasan ngayomi marang para Pandhawa. Kaya nalika dumadi Pandhawa kobong ning Bale Gala-gala. Pun Rama ora percaya to Pandhawa tekaning pati, mula patine Rebita ndak kongkon supaya ngupaya marang para Pandhawa tundhone. Nalika patine Rebita sowan ngersaning Pun Rama, catur netra kelawan Pun Rama ngandhakake yen to Pandhawa saiki isih urip. Pandhawa isih urip mapan ana ing tengahing alas.
mapan ing tengahing alas. Pati nirbito ketemu kalan poro Pandhawa nalika Pandhawa ngayonake sayembara Pancala nganti Sambayong putri Pancala Wara Drupadi dene Kang Sambayong ya kuwi si Puntadewa Werkudara lan Janaka. Mekaten Kanjeng Rama, ya tumuling sun dawuh kalawan pati nirbito supaya ndak timbali sowan ana ing negara Wirata. Dikatosipun menapa menawi dipunparengaken ke putra Cumadung dawuh Pandhawa bakal tak paringi triman. Pandhawa bakal tak paringi triman. Iring kidul kulon negara Wirata kae aku duwe wilayah utawa wengkon ing ngisih wujud wana wasa kang aran wana merentani. Inggih. Wana merentani. Kalian wono marto sami menawa mboten dian digawe padha ya iso ora ya ora apa-apa. Mengaten Kanjeng Rama. Heeh. Wono mertani. Ning emane wono mertani kae wono ingkang gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Wong selagine aku dhewe saksuwene dadi ratu, aku kuwi jajah menyang endi papan wewengkon negara Wirata ning pisan bae aku ora wani mlebu wono mertani awit saka gawating wana merentani mau. Mekaten Kanjeng Rama, sita wonten dawuh. Kaya ngarepun Rama wis paring dawuh. Aja nganti dadi dakdaning pasulayan Gara Ngastina. Wong tuwa kaya pun Rama kudu wani cucul. Kudu wani cucul. Mula wana merentani kae mau engko bakal tak paringake marang putu-putuku Pandhawa. Ora usah dadak ngucik ke Prabon Ngastina lan ora usah dadak ngogreh-ogreh Kurupati ngene bakal gumat ke Prabon Ngastina. Pandhawa bakal tak paringi triman bumi gedhe subur kang isih wujud alas kang aran wana merentani. Menawi kula sampun dados kersanipun Paduka Kanjeng Rama, kula namung jumurung dederek kersa Paduka Kanjeng Rama. Nirbita wonten timbalan ing ngadhawu. Piye? Nggonira ndak utus supaya miji marang pisowaning Pandhawa supaya sowan negara Wirata. Nalika semanten kula sampun pinanggih kalian para Pandhawa malajeng Dewi Kunti tali broto lan samangke sampun kula aturaken dhateng pun Dewi Kunti bilih katimbalan sowan wonten negari Wirata mbok menawi mangke sekedhap malih tuwin mawi tangan lumampah saking wana dumugi negari Wirata panginten kula mboten dangu malih Dewi Kunti sakadang putra putranipun para Pandhawa badhe sowan wonten negari Wirata Kanjeng Sinuwun Prabu Matsopati siang Pantoro Rati Hamung Cipto Pukulun Ong Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cun Domane Prasasat Rageng Ulun kang sumambah mung ngeng pratanto Prabu miyang kagungan to sing sem ong sa sat sampun prapti katonas topu kulun la Tanoropati Om
kawaning sun ing klar pandan moncal tinonler kekonan Janing paswakan negaring Wirata. Nalika semanten samya ngungun sangya ingkang samya gantung sebo. Dupi mulat ingkang mantun mancat ponco niti minggah datulaya kejawi amung Dewi Kunti tali broto. Anganti ingkang putra Raden Bratasena. Raden Punta Dewa Miwah, Raden Permadi dadya cingak kang samya wuninga. Krono pawarto ingkang sampun sebar bilih Pandhawa sampun kobar wonten ing Bale Pramana Koti ing Waranawata. Wonten ingkang netesaken waspa krono nyumurupi Pandhawa tasih sugeng apalipurna. Wonten ingkang klesak-klesik sameneh wonten ingkang hanjentung datan mobah datan musik kaya weruh lelembut. Dewi Kunti tali broto ingin kaderakan putra datan kantun kaderakan sangya ponokawan Kirwa Semar ingin ketinggal kera krono sawetawis dere akan Pandhawa mapan wonten telenging wono pinten pinten warso laminipun Kilurah Nolo gareng ke kantun dastro lumampah sampun gruyah gruyuh. Datan kantun iki Lurah Petruk ingkang ora ilang glelenge. Dupi pitun waspaosaken sangya para nayaka. Le mlaku sajak digawe-gawe noleh ngiwonengen. Lamun dalang kaya payu-payuwa. Ingkang pungkasan Kelurah Bagong eling-eling ndugal kewarisan nyauti dus gene para tamu krana sawetawis dangu mapan wonten tengahing wana nadyan Prabu Matswapati Sri Baginda Raja Prabu Durgandana kembeng-kembeng ponang waspa ana pojoking netra lamun ngandika magep-magep dumuk mandhek wonten ing tenggak datan kuwasa pamanem Brama rawing sangya para Pandhawa dadya kumangulu jeneng pangandika Sang Prabu Matswapati ing dereng kababaring lisan mabating kiyan
Sakarnyo Om. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Mesthine aku kudu matur nuwun karo Patih Nirbita. Suwijining kewajiban ingkang angel ditindakake ning merga nggone banget tresna kalawan panjenengan ingsun nganti apa ingkang wis ndak impi-impi dina iki kelakon. Undi kowe padha rarjo sak praptameneng Wirata, undi unsah pinayungan ing kawidaden niring sambikala. Kulo ngaturaken sembah bekti kulo kunjuk eyang. Ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuning pun eyang tampanono ya Kunthi. Kulo pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan. Untadewa Padarjo. Wijaya kangko tansah pinaning kani dadane eyang bekti kulo kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati. Ndak tompo, ndak tompo. Pangestu nipun yang tampan ono ya cah bagus. Kula pun dinggo jimat paripe dayanono ing kasantosan. Permadi padha rarjo sak praptamu tansah pinangen kawidaden Kanjeng Eyang. Bukti kula kunjuk ngersa maduka Kanjeng Eyang Durgandana. Ya tak tompo cah bagus. Pangestu nipun yang tampan ono. Bratasena Padarjo sak praptamu nggir kula putuku cah bagus Bratasena. Wah. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala. Bektiku katur ngersaning Matswapati kakekku. Yo tak tampa pangestu ning yangmu tampanono. Ndak gegem dadiake jimat. Iki rak Semar to? Nggih. Nggih kula Semar. Lha. Lah kok dadi kowe ya melu? Kula niku ora tau pisah karo para Pandhawa.
Pandhawa teng alas kula ya neng alas. Pandhawa teng kraton kula ya neng kraton. Bungah susah bejo cilaka, kula ora iso pisah karo Pandhawa. Iya, Kyai Semar. Raharja sak praptamu. Tansah pinangane kawidadan bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Kyai Semar ndak tampa. Pangestuku tampanono. Enggeh kula pundi nggo jimat paripe. Kuwi kok rada katon kuru. Mangane arang-arang. Teng alas niku nek mangan nggih mewah-mewahan sing do tiba. Ngombene nggih ming banyu sendang. Nek enten pendhita sing tekeng alas terus paring jaran kali para Pandhawa nggih arep sithik didom wong pirang-pirang niki. Pandhawa 5, pono kawan 4. Entuk sak emplokan ya dirasake penak. Nyatane nggih iso urip enten wana. Iya Kyai Semar syukur. Syukur aku matur nuwun. Dene kowe tansah momong marang putu-putuku Pandhawa Semar. Nggih. Sampun dados kewajiban kula. Kuwi sapa Semar mburimu kuwi kok mata thok? Niki Gareng. Niki ndereke Pandhawa wis kena tipes ping 4. Raharja sak praptamu Gareng. Tansah pinangane kawidadan nering sambikala bekti kula kunjuk. Wah, mesake temen. Lah mbok nek kowe ngelih kono mlebu kraton kono, entekno Nala Gareng entekno. Ning gedhe nggonmu tansah momong karo putu-putuku Pandhawa Nala Gareng. Aku matur nuwun ya Nala Gareng. Nggih, sinuwun Prabu Sri Baginda Maharaja Prabu Matsyapati. Ora omonganmu kok kanggo iki ngopo? Niki jane arep omong ning ukarane ora metu. Dadi ming ngonten tak. Iya dikuat-kuatke tasih kiat miring sambikala. Petruk sing dhuwur kuwi lak Petruk to? Nggih sinuwun. Wah, kowe ketok nggone bergas dhewe. Nggih, pangestunipun kula sambi maling. Nek ngelih pripun mlebu karang pradesan nyolong wonten mawon ora sing penting ta mboten gawe kapitunan sing tok colong bangsane apa nggih ming intip dipepe niku mengke kula kum terus kula pangan le Bagong lah kok kakangmu ora tok wenehi Gareng niku kulino mangan enak nek mangan sing ra enak niku sok ora doyan mula ya kula nengke mawon weh lah ya Petruk matur nuwun kowe wis ngomong karo Pandhawa nggih sinuwun Bagong sing mri dhewe kuwi nggih lho Gong kowe rak momong Dara Pinten Tangsen to? Kok tok tinggal rene iki? Tak lebokke krondo. Salahe kok ngayal banget kon ra pengen mlayu-mlayu kok cenanangan tekan kono-kono. Ha isih cah cilik kok karangan. Iya. Wis tok lebokke krondo, tak titipke wong pasar. Aku pengen mlebu kraton e, Tru. Ha iya. Ya ora apa-apa. Sapa itu? Ana wong ngebel saja arep ndelok wayang ning ora tekan ngono. Ya wis ben. Kundi, ngunten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wanter pawarta ingkang tak tampa. Pandhawa mati ana ing Bali Gala-gala ana ing kutha Pramanakati. Nalika semana penggaling pun yang Gusti pepes bayu kang tapis kaya ora duwe pangarep-arep aku krungu yen to Pandhawa tekaning pati. Nanging jroning pikirku kok ora percaya. Dumeli aku kongkonan kelawan kepati nirbito takon ngopiak laladan ngendi wae supaya iso ketemu kelawan Pandhawa. Dinune kepareng ing Jawata isih marengake ento pati nirbito ketemu kelawan para Pandhawa. Dina samengko pancen bener. Sira ndak timbali sowanana ing negara ing Wirata. Ya mung mengko dhisik nggoning pun yang bakal paring dawuh. Lah kok dadi nganti bisa wal saka bebaya geni ing mestine Kurawa padha netepake Pandhawa tekaning pati. Larah-larahe piye? Nggih. Nalika semanten kula kaliyan anak kula pun wijo kangka lan wijo narka menapa dene Pinten Tangsen sampun sami kepati anggenipun sami tilem. Namung Bratasena ingkang kula weling supados sampun ngantos tilem sedalu menika. Dumadakan mboten ngertos sangkan paraning bilai wonten geni ingkang tepung gelang kekalangan.
Angobar bali palermanipun para Pandhawa inggih menika ing kitha Pramana Koti tanggap ing gati ingkang wayah. Brotosena tumunten nyaut kula miwah kadang-kadangipun sedaya tuwin panakawan dipun gendong. Nalika semanten sampun boten ngraosaken gesang krana sampun boten wonten margi ingkang kinarya lumampah uwal saking bebaya geni. Lha iya, terus dumadakan wonten pelajaripun wujud sato kewan garangan petak ingkang gumlibet sak ngajengipun Bratasena. Tumunten kula dawuh kalian anak kula Bratasena supados sanget totaken wujuding garangan seta menika kala wau. Kanjeng Eyang lumampah ngesong bumi garangan menika kala wau saged dados sarana uwal penandhanging para Pandhawa tumunten kula timbul wonten ing laladan wana Ngeka Cakra. Lho, laladan wana Ngeka Cakra. Kasinggihan mekaten. Ngeka Cakra kuwi kebawah keperintah negara. Eka Cakra nalindrane jenenge Prabu Baka. Nalindra yaksa. Mongko kerem sarta karem mangan daging menungso. Kabar sing tak tampa saben pedusunan pendak seminggu sepisan kudu ngaturake kawulane dadi cadhong panganing Prabu Baka. Lah banjur piye? Nalika semanten kula mapan wonten ing dusun Manahilan. Nalika semanten tinampi dening Demang Hijropa. Tumunten nalika kula ngipeng wonten griyanipun Demang Hijropa. Demang Hijropa sakula warganipun sami nangis krana benjing-enjing kedah ngaturaken kawula setunggal kinarya cadhong panganipun Prabu Baka. Nalika semanten Bratasena anak kula sagah dados lintunipun Demang Hijropa sakula warga. Tumunten anak kula dipun borahi bumbu rujak dipun aturaken Prabu Baka. Bratasena kuwi inggih mekaten. Lah sak banjure nanging boten Bratasena ingkang pejah Prabu Baka ingkang pejah sak mangke negari Ngeka Cakra merdika krana Prabu Baka sampun sirna saking tanganipun ingkang wayah pun Bratasena. Eyang jagat Dewa Bathara, kowe iki Pandhawa iki pendak nang di papan kok gawe becik kuwi lho. Nang dinding kon kowe gawe apik, nang dinding kon kowe gawe becik. Mongko sing tok gawe becik mau kowe durung karuan tepung, kowe durung karuan ngerti. Ning wong sing gawe becik mau pancen kudu dilakoni. Nadyan ora tepung ora srawung. Ning wong gawe becik mrene pancen kudu tanpa nganggo milah-milahake antaraning tepung lan ora. Inggih Kanjeng Eyang. Nalika semanten tumunten kula pinanggih kaliyan Patih Nirbita. Lajeng Patih Nirbita dawuh kalian kula supados sowan wonten ing Wirata. Ya bener. Prabu Baka kuwi ratu sekti digdaya, sekti kalintang jayaning perang. Mungsa Bratasena tekaning pati. Kasinggihan mekaten. Apa Bratasena itu mandang dhewe? Mboten, kalih kula. Karo Petro. Nggih, napa. Mboten wonten kula sapa sing mateni Prabu Baka? Lambe mutra tomo yo Ndara Bratasena iki sing temandang aku siasate. Siasat apa? Siasat mencuri. Petro omong mbok iki ratune iki lagi omong kuwi rasah omong wae to. Meneng ta, Ndara? Gong kowe iki ndek kewajiban ngomong Ndara pinten tangsen lho. Wis tenang wae tak leboke krondo. Wis ora bakal luwal Ndara nek kulo sedhes ora bakal ben. Kaya aku mbiyen momong anakku kembar kae tak reboke krondo tak jambung mubeng. Njeng kepareng paduka kados pundi ya? Kundi. Wonten dawuh kowe wis krungu apa urung? Babakan menapa? Ngestina ndapuk Prabu Anom ingkang bakal gumanti keprabuning Destarata. Wonten ingkang kadhapuk Prabu Anom mau ora ana nalika jaba mung pambayuning Kurawa. Ya kuwi sing Kurupati. Pinaringan pangkat winisuda kabriwada Prabu Anom Kurupati ya Prabu Anom Joko Pitana. Nalika semana aku mireng pawarta ingkang kaya mengkono mau bingung mergo aku jejering wong tuwa lan aku ngerti yen to Ngastina kuwi darbaing para Pandhawa
yen to nganti kabar mau tekan para Pandhawa yen Pandhawa cukeng njaluk negara Ngastina kurawane adreng tan Wurunga bakal dadi ajanging pasulayan mongko padha-padha turasing wiyasa ing Saptawarga. Inggih. Mula jejering wong tuwa kaya aku kudu iso gawe srana rukuning putu-putuku nadyan aku kudu kelangan. Nadyan aku kudu kelangan. Ning bab mau ora tak penggalih. Lan kowe ngerti yo. Gone rondak timbali swanane negara ing Wirata iki sayekti bakal ndak paringi triman. Bakal ndak paringi triman. Orang oleh kecoba wujuding wana mertani. Wana mertani iki ke bawah keperintah negara ing Wirata kae wujute alas bebondotan babatana resi ana kundi. Resi ana lan babatana yen wis tok babati nganti resik dekono negara yasa praja sing apik. Yasa praja sing becik menanak anakmu ya kuwi Wijakangka Wijanarka Bratasena pinten tangsen padha ngrasake kamukten ora sah ngemis none pen Kurawa Kunti. Bratasena. Undi Prabu piye? Unta Dewa Permadi. Iki wae nggonmu tansah prihatin. Iki undu-unduane nggonmu tansah nandur kabecikan. Wong sabar wong ikhlas kuwi dadi kekasih sing gawe jagat. Dalaning rejeki kuwi bakal maneka warna Bratasena. Kowe aja nangis Kunti. Apa ingkang dak paringake iki sayekti aku lila lahir batin kanggo kamukten ing putu-putuku wis. Ngastina ora usah tok utek-utek. Ngastina ora usah mbok kapak-kapake wis ben do mendem kamukten dulurmu Kurawa Bratasena. Wong ki nek mangan apa-apa kewawoken ki bakale ora bakal waras ning awak ning bakal dadi jalaran kebaking penyakit. Ora mangan, ora derajat, ora bondo donya. Ki nek kakean kuwi bakal ngerus ning awak tur dadi pancatan gene enggal modar. Tak kandhani. Wah, iya. Wis, kowe ora usah dadak ngucik ke Prabu Ngastina. Merentani kae babatana. Merentani kae babatana. Merentani kae dadi darbeking para Pandhawa. Yen ono Kunti babu aku njaluk pangestu. Kowe arep nendi, Gen? Awar babat wana merentani. Apa ora prayoga dipetung dhisik? Wah, ngenteni petungan. Ora usah nganggo petungan sing baku percaya lan duwe niat wong kuwi yen men kandhek ana ing pangarep-arep lan kandhek ana ing kekarepan ora bakal kelakon. Niatku wis tak tekake tekad gandeng wis entuk palilae Matsobati kakekku. Niatku iki bakal tekan tekad mergo tekad kuwi poke ngarep. Wah. Yen ngono men diwangi karo adimu. Permadi apa kakangmu? Puntadewa. Aja. Wis aku dhewe. Gawean kasar lak tandangane dhewe. Permadi mengko yen nganti kulite kenori ndak malah ora bagus. Wah, Puntadewa kuwi ora tau tumindak utawa nyambut gawe sing kasar. Usung-usung sedhela le pijet patang dina. Ora usah dadak padha melu-melu, Matsopati kakekku, Kunti babu, aku njaluk pangestu. Wana merentani tak babatane Bratasena ijen. Thank you.
awak wojo iki ora kaya putuku si Bratasena. Bareng wis tak ilani agan tu mandang karya. Kundi wonten paring dawuh. Apa ora luwe prayoga lamun sira saat majamu tansah ame manuki lakune anakmu si Bratasena. Inggih, niat kula panci mekaten Kanjeng Eyang kula ugi mboten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Kula diambe bantu dhateng kadang kula pun Bratasena mboten ketang namung sekedhik pambiyantunipun ingkang wayah Kanjeng Eyang. Semanten ugi kula ugi badhe ambe bantu dhateng kadang kula Kang Mas Bratasena. Lah, yen kaya mengkono kuwi tegese pakaryan ingkang kudu ditandangi Pandhawa 5 kabeh melu tumandang. Semar Koyojo Bali neng Karang Kadempel neng bantunen Bratasena nggone babat Ponomarto. Nggih. Nala garing iki urung wayahe Bali isih nyambut gawe. Kowe anggere mah tak pendhem urip-uripan kowe. Nggih ampun ngoten, Pak. Awak kula wis lemes tenan. Daramu kudu babat. Kowe nek ora ngewangi sesuk nek wana mertani kelakon dibabat. Kowe mengko ora entuk manggon ning kono. Kowe ya kudu melu bebodro, melu rekoso. Upama ndaramu kelakon ya sa negara, sesuk kowe ya melu ngrasake tur dasare kowe ya tetep dianggep ading abdining Pandhawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Truk, melu babat truk. Wah siap nah aku. Aku wis nggo kampak barang jugil ya wis nggowo. Babat kok nggo jugil barang ki arep maling. Boleh maling ki wis, Tru. Ayo niate ki wong jugil ki sisane alat kuwi wingi kok ya. Ayo. Iki babat Wanamarta apa Wana Mertani? Sing dingendikake panitia mau Wana Mertani. Wo, Wana Mertani. Nek Wanamarta wingi dek neng toyan kae Wanamarta. Nek saiki Wana Mertani. Tau wae ngene iki padune kowe mau krungu swara penonton ta, Tru? Penontone do muni, "Oh, padha sing wingi kae padha tak ganti." Ha iya. Ya dalang ra kurang lakon. Sanggite dhewe-dhewe kok ya le, "Oh, sanggen piye-piye entuk anggere iso mathuk lan mlebu ning crita iki ra masalah." Ngono ya. Diowahi piye-piye ra masalah, arep dijajarke jim ya ra masalah. Waton kabeh engko tekane ngendon sesuk-esuk iki lakone mule. Iya. Ora mandeg dalan. Ha iya. Ya bener pancen ya kudu berinovasi kaya ngono kuwi. Tur dasare babat Wanamarta iki ya akeh sing wis do nglakoke mula ya iki rada digawe beda sithik ya, Tru. Ha iya. Ora ketang akeh sing pro kontra. Wis biasa, pro kontra iki biasa. Lho Wanamarta kok lakone kaya ngene? Nah, kuwi jenenge wong sing ora gelem ngonjaki lakon. Kowe iki diomong apa? Iki ora nyangkut sampean kok. Iki omong dhewe kok. Iki suara rakyat. Ora suara penggede-penggede. Penggede iki diem, tenang karo tanda tangan nek ana proposal masuk. Agung ya mana. Iki suara rakyat kok. Ya wis Petruk Garing Bagong bendaramu Bratasena ewangono. Nggih, sinuwun ngestaken dawuh. Ya rek ya. Ah, ngestaken dawuh. Ya Gong ngewangi ya. Ya, ayo ora babat cilik aku kok tasik bubuti suket. Aku paling seneng nek bubuti iki, Tru. Ha iya. Engko tak bubuti mboko siji supete, sukete. Iya, kok senengane. Heeh. Anggere dibubut meringis. Ha. Kok antil jasmu lho, Gong. Aku nek gagas omongane pono kawat iki jane. Pun jijiki omongane. Ning nek tak rungokke kok kaya arep melu guyu. Ah, berarti sampean penggemar. Penggemar ora. Seta wonten timbalan ing adawu. Utara wonten timbalan ing adawu. Ketapne para wadyabala negaring Wirata. Nggih. Jejaga ning aja melu-melu babat mergo aku ngerti watak wantu ning putumu si Bratasena. Kayen temandang kepengin ijen ora ana ingkang padha ngrewangi yen ora entuk parilaisi Bratasena. Lho iki. Jejaga tampil wates ana merentani yen ana ingkang marajal saka Sela selaning garu
ing mesine bakal tumindak ora prayoga marang putuku si Bratasena undurna lho iki ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu niki ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Kunti wonten maring adaw apa ora prayoga kowe tak kanthi manjing sasana pambujanan miwit anak kula Bratasena lampah babat niating batos kula mboten badhe nendra miwah mboten badhe kula dahar menawi dereng paripurna pakaryanipun anak kula pun Bratasena klilalana kula nyuwun pamit Kanjeng Eyang kula badhe nututi dhateng lampahipun anak kula pun Bratasena Kanjeng Eyang yo sing ati-ati kudu di dawing pun Romo mestine anak-anakku wis bisa tanggap nggih menawi sampun paduka dawuhaken kula sampun mangertos lan dia ingkang putra tindaken Kanjeng Rama bagus utara wonten timbalan semono uga manuta kelawan pangering kadangmu sepuh ya kuwi seta nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama patinirbita wonten timbalan sinuwun sepisan ingsun ngaturake nedha nima ingkang tanpa upama dene sira wis bisa amboyong para Pandhawa dene dungkap angka loro ingsun isih kepengin nyuwun pakaryanira tindakna budharna kang padha sepo ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Diweji Semban kula kaya wis ora ana dawuh maneh patih nirbita purna gadi ning pananggilan sana tuas suku tunggu datun jelok sangking dampar itu nolokin apit gambaran gading kadirakan sangganing perumban cedi manggung ketanggung Joko Maloro-loro ingin samyong ampil upacaran yang keparabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noronoto lamun katinon saking mandrowo
kaya tansah gemebyar busananing Sri Naranata wau. Wah. Permadi. Adikku Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Dina samengko cetha dawuh Mas Suwadi bapakku. Mas Suwadi kakekku. Yen to aku pinaringan triman Pandhawa wujuding wana merentani ing kembudu dibabati. Mula gandeng kabeh wis padha ngerti Kunthi Prabu Puntadewa apa dene kowe. Bratasena ingkang sagu babat mula ora usah dadak walang ati. Aja tida-tida rasamu ikhlasno. Wana mertani tak babatane kanggo mukti para Pandhawa. Kakang Mas, wonten sabdanipun Kanjeng Ibu. Bila dinten sak mangke kula pinaringan dawuh supados sampe bantu dateng jengandika Kakang Mas. Supaya enggal kelakon dibabat aja manjing tengahing wana dadi siji. Aku mbabati saka ireng wetan. Kowe mbabatana saka ireng kidul. Dibantu harupana kawan supaya enggal rampung. Yen wis rampung dibabati bebarengan dibangun negara supaya kanggo mukti para Pandhawa. Ning sing ati-ati lho Gus, sing atos-atos. Mergi kula ngerti wana mertani menika wana ingkang gawat keliwat. Wingit kepati satu moro satu mati jalma moro bali mung kariaran. Hajaka jamak lumraing titaswantah dewa mudhun wonten ing wana mertani kemawon boten wantun. Sinuwun Prabu Maswapati kengeyang kemawon selaminipun dados nalindra wonten Wirata dereng nate kok mlebet wonten telenging wana mertani. Inggih krana gawating wana wingiting wana mertani mila sampeyan kudu sing ati-ati, kudu teguh timbul penggalihipun. Sampeyan babat wana sinartan nyambut damel kabeh mang pasrahke karo sing gawe urip. Nyuwun dhateng ngersanipun Gusti. Muga-muga kinalesna saking sambikala. Mriki niku papaning jin, mriki niku papaning berkasaan, mriki niki papaning setan. Ning sampeyan kudu eling, sampeyan jalma menungsa aja kalah karo jin, aja kalah karo jabangsaning berkasaan. Sampeyan niku titahing Gusti sing sempurna niku mung menungsa. Mula sing tetek tangguh tanggon penggalihe ya dipol ngestokke dawuh ngatos-atos lho Den. Nek enten apa-apa sampeyan kantun nuwun sewu bengok kemawon mengke kula upama pringeng kula Kalindara Permadi mesti muruki Kalindara Werkudara ora Kalindara Bratasena. Ya Petruk ngaturake nedha trima wis ora usah dadak padha wedi Permadi kowe golek odalan liya. Nganti apa ana kawan wiwit saka kreta babatane Permadi nuning ngestaken dawuh Kakang Mas Sewang-sewangan. Yo adiku cah bagus. Som yo ngambrengeng
Kadhi karunaning kasuwasedha Sang Kondo Astratmaja. Longlong lalu mangulati Surya mangrangsang wayah. Wis prateng tepining wana Bertari. Nenggih wewengkon Garing Wirata kidul kulon papane. Wujuding wana ingkang sintru gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara mung kariyaran. Parandiri sak mangke pinaringake dening para Pandhawa saking nata ing Wirata Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati. Kinarya mukti sangya para Pandhawa nalika semanten Dyan Bratasena ingkang wis pinaringan dawuh dening Nalendra ing Wirata kinen babat wana mertani. Watak wantuning Sang Bratasena ingkang pengawak waja datan mundur saking geguntur datan mendo saking pangrerepa manteng penyawanging wana mertani. Nadyaning wancirina katingal kaya wanci dalu awit keteling pang sambung sumambung miwah ron-ronan ingkang angiyupi wana mertani. Saya katingal sintru jroning wana mertani parandiri Sang Bratasena sigra amurwani babat sigra cancut taliwanda cancut aran ing jenjing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange sigra angesti daya kawijayan Sang Bratasena amurwani babat sila ageng den dukiri werksa den rebaken satemah bubrah slangkrah wujuding wana mertani. Thank you.
Jendam darat melayu-melayu sifat kuping kaya wong kami gilan ya gini nyuwun pangapunten pate sapu jagat kebareng munjo atur sobatuko gusti pate boten kandi kanyono-nyono naliko kulo dejagi wonten tepining wono merentani lako wonten satu giling tiang ingkang wantun merusak wono merentani. Mbok menawi satrio menika mboten mangertos menawi wana merentani menika sejatosipun negari kajiman. Gapura-gapura dipun rebahaken, beteng-beteng dipun dukiri, dipun jebol. Tata lair dukiri sela ingkang ageng, tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng. Nanging sejatosipun ngrisak pepasrening wana merentani. Lo sumanggaken Gusti Patih. Ladalah. Jimtam darat wonten dawuh. Wis dadi gaweanmu yen to ana wong kang ngrusak telenging negara. Ngendro prasta ya negara merentani kene. Kowe ingkang kajibah kudu gawe tentrem kena ngapa dadak mlayu. Mula baliyo prepekana satra ingkang wis wani ngrusak wana merentani. Yen gelem dijum sarana aris. Dawono supaya bali nanging yen berkukuh ora gelem dikandhani sarana becik-becik. Rangket tangane krincung sikile leboke pakunjaran. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit Gusti Patih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bareng tak etung kowe kepengin meruput nggon musuhan marang pangayunaning Gusti. Sapa den? Wah. Ana swara. Monggo yen tak wis padhake kanthi mantenging pikir katon wujudane. Nang yen to rada lena sedhela ilang tak kedhebake. Iki bangsane apa? Wah. Nyoto kowe wong pengpengan prihatinmu nyoto kowe wong sugih tapa brata.
Ketidik kowe bisa weruh lawan aku bangsaning Jim. Aku sing tunggu alas kene alanku Jim Dam Darat. Jim Dam Darat yo dasar keporo nyoto. Kena ngopo kowe merpegi karo aku? Kowe sapa jenengamu? Satrio Sabto Argo, Raden Bratasena. Raden Bratasena, yo. Apa sababe dene kowe ndukiri watu sing gedhe? Kowe ngrubuhake wit-wit sing gedhe, apa kowe ora ngerti yen to kene iki dudu alas? Nanging wana merentan iki wujud negara, negaraning Kajiman. Teko kowe ngganggu gawe uripe bangsa Kajiman. Raden Bratasena, yen to kowe ngganggu uripe bangsa Kajiman, aja kelakon dosa. Apa kelakon kowe dadi panganing bangsaning Jim? Jim karo menungso padha-padha ditaing Gusti, nanging sampurna menungso tinimbangane bangsaning Jim. Aja pisan-pisan kowe nundung derajate menungso, malah bangsamu sing kudu minggat saka wana mertani. Papan kene arep tak babati, arep tak nggo mukti aku sak sedulur. Lho, lah kok dadi malah malang kadhak suaramu. Kemewat kaya regem jimat kaya wewani dilat persiabang. Kowe kelakon iso babat wana merentani lamun iso nugel gulune Jim Dam Darat. Ora usah kok kan bebangal, yen pancen kuwi dadi syarat srana bebono ing kudu tak lakoni. Mapano kene? Rajang-rajang awakmu tak sempal-sempal bebaumu. Wah, keparat. Ora minggat saka wana merentani. Oh, kelakon tugel kulumu. Ora maju Jim Dam Darat. Oh,
asuh tandangmu. Kowe kalah adu kasandusan karo Bratasena. Kowe nyokot guluku nganti panas rasane. Wah. Dipol paring dawuh karo aku. Kudu sing tetek tangguh tanggun. Yen ana gudha mesti sak mestine. Ing atase wong arep gayuh kanugrahan cepak kanugrahane godane mesti teko. Kowe bebeda singa barong utik-utik macan turu. Dewasan Gusti Patih. Lha kok dadi awakmu biru erem? Inggih. Mergane ngopo? Wah, naminipun Raden Bratasena. Sareng piyambakipun kula tantang adu kasandosan ketingalipun kula kawon. Dumuli kula ngginakaken daya kekiatan kula cokot jangganipun. Wangune ngraosaken sakit mundur sekedap. Maju tandangipun kaya banteng ketatun. Waduh, kula sumanggahaken. Monggo kula aturi ngicipi Bratasena. Kowe iki bangsaning jim kok kalah karo menungso. Menungso niki perpitataning menungso. Unusaning jalma. Buktinipun kula adu arep kalian titah menika. Piyambakipun sampun saged mestani. Ana swara. Ora ana rupa ning aku manteng pangestiku. Rupane ketok, wah mak tratap kula. Jin kok iso diweruhi menungso nek ora menungso sing tapa bratane kandel. Mboten badhe kasembadan. Wah, pejah kula Gusti Patih. Lho, kowe ya melu maju. Inggih, nadyan kados menapa kula tetep kedah nggadahi kewajiban ngreksa negari merentani. Kalah po menang, iya pengestunipun kawon. Mung kalah ikon daluk pengestu, mundur lo, iya ngistakan jauh. Kulantri nyobi piyambak. Koyo lanang, lanang odiwi. Mundur ke bangsa ning jim, Raden Bratasena. Patih sapu jagat, ayo iki tanding ono legane atiku. Dan sembodo gagah gudeg wok simbar jojo sowo Patih sapu jagat. Kowe Bratasena, kowe pengarepe bangsa ning jim. Ayo aja mboko siji kroyoken Bratasena ora bakal tak tinggal loncat. Wah sumbarmu, aku ijen wae kelakon ngringkes karo awakmu. Wah jajaran, wah remuk dadamu parah. Waduh, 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 waduh,
Alah tandange nganti kok ya gajah metu. Kekuatane ngedapi-dapi durung tau weruh. Aku enek menungso kekuatane kaya ngono. Yo. Aku ora bakal kalah. Kowe kuat nampani pusakaku Tambang Sutra Jala Kencana. Iso nglawat aku meguru karo kowe Raden. Babu dipolaku mati kena daya kekuatane bangsaning jin awakku kaya dibondo kenceng pendak obah mesti saya kenceng tak nggo nglawat saya kenceng wah bermati Unta Dewa mati aku ayo sambata kowe karo dulur-dulurmu. Ora bakal ana sing krungu, ora bakal ana sing iso ngewangi karo kowe lan bantu karo kowe. Kongas kowe wani mbabati telenging wana merentani saiki rasakno, ora bakal iso nglawat. Mati nang tengahing alas dodol-dodol bangsaning jim. Aturke sinuwun Prabu Yudhistira sak kadang kadian nampa paukuman sampur madya. Kadanging mun ngakang Yayi Dandun Wacana. Yudhistira kakangku wi. Apa dene sira Yayi Dananjaya wonten timbalan ing adhawuh Kakang Prabu Tripala Dama Granti. Ih wonten timbalan Kakang Prabu, inggih wonten timbalan Kakang Prabu. Apa to sababe dene sira Yayi kabeh ingsun piji marak oning Datuloyo negara merentani kene tanono liya kejaba mung bakal ingsun blabari apa to kang nembe wae ingkang wis ndak lakoni Dandun Wacana. Yudhistira kakangku moro kake paringa dawuh nedya dawuh ingkang kepiye aku adimu mung cuma dong dawuh timbalane Yudhistira kakangku. Iya ya Dimas Dandun Wacana. Semantun genggeng rayi pun Danang Joyo Koko Prabu mugi keparang wambah barono wonten wigatos menopo dini paduka keparang ngempalaken sangganing poro kadang Dimas kadangin pun ngakang iya norak kleru sabto ari ngengus kepungkur pun kakang nyumpeno wonten ngengeng kababar kawur sito madyaning pasumpenan oranono liyo tanpa sangkan paran dumadaan negara yang merentani ketekan udan barat salah mongso wekasanan dadekake banjir bandang banjiring bandang mau nganti munggah oning Datuloyo anglem projoing merentani ya ingindro prasno kene nalika semono pun kakang bisa wal soko beboyo ya mung kagiat penggaling pun kakang nalika semono negara kaya kene lembanyu ingkang beno nganti ora katon wujuding negara merentani nanging dumadakan
ana surat sunaring Sanghiwang Surya ing nganyunari wujuding banjir mau satemah negara merentani ya ing Indraprasta katon saka jroning banyu mencorong cahyane pindha saloka binabar negara dumadi saka kencana Indraprasta wekasan dumadi saka wujuding mutiara ingkang ngamblerengi sasat surya ingkang kembar sewu nanging kaya ngapa to kageting pun kakang bareng pun kakang arep mlebu marang kahanan negara ing Indraprasta ingkang wis endah wujute mau dumadakan tanpa sangkan paran kaya ana kreta kencana tinarik kuda wolu ingkang mandheg ana ing ngarepaning pun kakang wekasan mbo saka daya apa pun kakang munggah ana ing jroning rata satemah kebat kaya kilat kesit pindho tatit lakuning rata ingkang pun kakang titi munggah ana ing alamantara wekasan manjing ana ing kasuwargan dandun wacana munggo kaya mengkono wujuding pasumenaning pun kakang ingkang rina panteraning ratri tansah bebeda marang penggaling pun kakang mula ora lega rasaning penggaling pun kakang lamun durung pun kakang ngendikake kelawan sira yayi sak kadang kadean dandun wacana danang jaya tripala apa dene drama granti yayi dandun wacana ing tansah marpamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ong Yudhistira kakangku ora sah kaprawasa marang wujuding pasumenan penggalihmu nggone mikir marang impen mau kebangeten monggo wektu dina iki negara merentani mbutuhake marang Yudhistira kakangku nggone wis pinercaya minangka dadi nalindraning bangsaning jim ing mapan ana ing wana merentani aja nganti goreh rungeh penggalihmu babagan impen impen pancen bener sayekti wis asmitaning dewa nanging uga mung minangka dadi kembanging wong nindra mula ora usah banget-banget kulo gagas babakan pasumenan poko Prabu sesembahan kula mbok menawi rumojong dateng menapa ngendikanipun kakang Mas Dandun Wacana gilestunipun kesangeten anggen paduka menggali babakan pasumenan ing mekaten menika kala wau tumrap kula namung badhe ambebecer dhateng penggalih paduka. Mila ingkang sakit menika monggo kula aturi ngeluk nyupekaken dhateng pasemenan menika kala wau. Tumunten sak mangke tetepi dhateng kewajiban praja ingkang kedah linampan dening paduka Kanjeng Kaka Prabu Yudhistira. Kaka Prabu sembahan kula. Kocap kacarita nalika semanten. Kodeng sutane nggalih Sang Prabu Yudhistira. Nalindra jim nglenggah wonten ing wana mertani ya ing Indraprasta. Kedhatah ingkang sowan ngabiyantun nggih pati sapujakan mangono pangudhas marani sinuwun kula ingkang sowan sampun kejo ting penggalih sinuwun. Pandhawa tata Katiwisraya Sing nyamawinges-winges tutuk mangolir guwa sela mangleng oh
Tutu mengolir gua selo mangleng. Oh, patih sampu jagat nerigi kula ingkang ngabiyantara. Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa mara gage matur marang panjenengan ingsun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadha wadana sinuwun. Nalika semanten kula kadhawan jagi wonten telenging wana mrentani nggih negari Kendra Prastha mriki. Dumadakan kula nampi pradulipun salah satu giling abdi Jim ingkang matur dhateng jasad kula bilih wonten satu giling titah ingkang wantun ngrisak pepasrening negari Kendra Prastha inggih wana mrentani. Nalika semanten tu wonten kula nyatakaken malah semunipun jalma menungso menika kala wau badhe dipun rangket sajaipun bongo. Jebul pinanggihipun gadahi kekiatan ingkang edap-edapi kabukten. Ingkang abdipun mate sapu jagat meh kemawon kasoran kalian titah menika kala wau. Dumunten sak mangke kula dawahi daya kekiatan. Samangke titah menika sampun boten saged nglawat lan mugi keparenga kula pasraken dhateng paduka Gusti kula Prabu Yudhistira. Boro ngangen paduka badhe murba masesa dhateng titah menika kala wau. Ingkang dadosaken gumun raosing manah kula. Menawi kula tiling-tilingaken kula waspaosaken ingkang kandhi permati titah menika kala wau dedeg piadegipun. Boten benten kalian Gusti kula Raden Dandun Wacana. Namung menawi Raden Dandun Wacana menika senopati negari Kendra Prastha bangsaning Jim nanging Raden Bratasena menika bangsaning titah inggih menika jalma menungso. Namung ngendhatosaken gumun dumugi sepriki citranipun tanpa prabeda kalian Raden Dandun Wacana sinuwun. Kagiat risang kapirang urin angkul kinembit kembit dosang reknaning bawono. Oh, Dandun Wacana. Iya, mbarep kakangku. Opo pancen ature patih minangka bukti sasmita impen sing wis ndak tampa. Ora sah kagian penggali. Aku bangsaning Jim dene sing diaturake dening Patih Sapu Jagat mau wujuding menungso. Mula ora aneh yen to antaraning Jim lan menungso kuwi eneng sing padha. Mula ora usah dadak menggali sing werna-werna. Keparenging Dimas piye? Ayo yen pancen apa sing dikandhake Patih Sapu Jagat kuwi kepara nyata. Dibuktekake wae kaya ngapa wujudaning Raden Bratasena. Monggo menawi paduka badhe tedhak kula derekaken. Danang Jaya Tripala Dama Granti aja nganti keri tin derekno tindak ingsun. Monggo Koko Prabu kula derekaken. Thank you.
Pandito kang ginarya wangsit Pindo Kumbang. Pindo Kumbang kang ajaping tawang susu angin ngendi nggone. Yang kali kangkung beksimi beruluk ingung kuli langit. Kejot raos sing manah kula pukulun dene paduka miji dhateng wiswanipun ing abdipun Anggara Parna. Inggih Jim Citrasena. Sanging pertapan sumur gumuling sowan wonten ing kayiwangan Sulendra Bawana. Pukulun, pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya, Anggara Parna ulun tampa. Akarya Bombong Tias ulun. Kaget kita ulun timbali. Persasat kadidene sumur ping gelap lepat manah kula sareng kula tampi timbalanipun paduka pukulun Bathara Indra Anggara Parna wonten timbalan. Yakti kita ulun timbali bakal ulun blabari jati ning lakon ingkang bakal dumadya ning Madyapada magepokan kelawan Wana Merentani. Iye. Sewu taun ing kepungkur nalika panjenengan ulun nyipta wujuding negara Kajiman. Ya kuwi kang aran Wana Merentani. Wondene nalika semana ulun dawuh kelawan titah ulun wujuding Jim, ya kuwi Yudhistira sak kadang kadean. Supaya tunggu telenging Wana Merentani, Anggara Parna wonten dawuh. Dina samengko wis ganep 1000 taun. Yudhistira lan sak kadang kadiane minangka nalindraning bangsaning Jim. Dawing Iwang Pikulun Jatimurti satemene lamun negara Merentani bakal kababar kamanungsan. Tegese bakal ana titah ing nampa triman bebungah wujuding negara Merentani ya kuwi Yasan Ulun. Inggih Pukulun. Kita ingkang nalika semana minangka dadi undhaki nggone ulun nyoso negara Kajiman. Anggara Parna wonten dawuh. Ewang-ewang ana kewajiban ingkang ulun sangkul saka Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Ya kuwi golek titah ingkang bakal nampa bebungah saka para dewa wujuding negara Ngendra Prasta ya Wana Merentani. Monggo dawuhing Wang Manikmaya Kanjeng Rama Pulun paring dawuh mboyan ana titah ingkang pinijih pikantuk kanugrahan kejaba amung para Pandhawa. Para Pandhawa, ya. Para Pandhawa ingkang tansah urip ana ing tengahing alas laku prihatin tapa brata ora kendhat nalika isih kuncung nganti tekan gelung, nalika isih jabang nganti tekan celaprang. Pandhawa ingkang tansah nampa daksyaning para Kurawa wekasan dina samengko pikantuk kanugrahan wujuding Wana Merentani ingkang bakal kababar kamanungsan wujud negara Ngendra Prasta. Inggih Anggara Parna wonten timbalan. Kita isih kelingan pusaka pengapesaning bangsaning Jim. Watu Timpuru Oyot Bayura Lisah Pranowo ingkang paduka paringaken tasih kula papanaken wonten ing pertapan sumur gumuling. Pusaka katelune mau paringna marang titah ulun kang aran Permadi. Inggih. Yen kita ora ngerti sapa ta Permadi, kita wajib nganglang ana ing sakdhuwuring wana sarta sakdhuwuring pagunungan. Lamun kita sumurup ana titah ingkang bagus tanpa cacat guwaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling lan diderekake pono kawan papat iku ingkang aran Raden Permadi. Wonten Raden Permadi kuwi minangka dadi panengahing Pandhawa. Inggih paringna pusaka telu pisan mau ya Kulisah Pranowo, Watu Timpuru lan Oyot Bayura pengapesaning bangsaning Jim. Paringna marang Raden Permadi kinarya srana lan kinarya daya kekuatan nggone bedah Wana Merentani supaya enggal kababar kamanungsan Anggara Parna. Ing Puta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta. Oh,
namung ngendadosaken bingung raos sing manah kula piye. Jalaran sumur gumuling menika ugi wewengkon negari ing merentani. Menawi ngantos sak mangke kababar dados kamanungsan lajeng ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Anggara Warna Citrasena wonten dawuh. Keparenging dewa kita bakal tinampa pasuwitaning marang para Pandhawa lan kita bakal tetep ngomong marang para Pandhawa nadyan kita mung jejaga ana ing betenging negara merentani. Mekaten bukulun ya. Sabab bangsa kita ora bakal bisa manunggal kelan bangsa menungsa. Oh inggih, ngestaken dawuh. Rai ngaten terwaca padhang margi kula sak mangke kula nyuwun pamit ngupati Raden Permati. Satriya Bagus diderekake pono kawan papat ya kuwi kang aran Raden Permati paringna pusaka katelune pisan. Nggih, kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulun memanuki laku jondro kita Anggara Warna nggih matur sembah nuwun bukulun nyuwun pamit madal pasilan. Kon derek Kendoro Sarmadi. Ndoro Permati. Ah, Ndoro Permati ngewangi-wangi Ndoro Bratasena. Babat wana merentani kok malah do dedek sita apa ora dek do pijer semoyo dek. Wong tuwa kandhane. Ngandel ora lho. Semar nesu ta. Awul bakok lek nembang keseron kok. Wisane cilik e sithik ora sro-sro banget Semar krungu nesu. Ndaramu negori wit ngresiki papan-papan sing reget. Ha kok malah kowe, Dok? Ketembangan. Kowe menungso apa kewan kowe? Kandhane apa ora? Hah? Sing marahi sapa? Gareng. Sapa? Agung. Sapa? Wong mau Petruk sing pertama. Ah, uncal-uncalan. Aku takon. Pak, nggih, Pak. Sing marahi sapa? Petruk. Sapa sing marahi? Wong mau Bagong kok. Sing marahi sapa? Gareng. Wong telu uncal-uncalan. Tangane bapak kae ngopo kan? Laku kok ngene iki. Kae iki anten e. Oh. Anggere apa jenenge? Ora nyaut. Sinyale terus tangane nuding ngono kae. Anten dhuwurmu antos. Pak. Pak. Jiabut sak gegem. Kandhane ngayel. Aku bertanya, iya Pak. Sopo sing marahi Petro? Aku ki ra ngapa-ngapa. Petro ki mau tetembangan Gembira Loka terus aku marah terus dak tembang Petro. Sing marahi sapa? Aku nembang Gembira Loka ki sirku arep nembang dhewe. Ning gareng teko terus nembang Ular Kambang. Dadine terus ndodol tekan dindi. Sopo sing marahi? Gareng aku ki mau ora nembang jane. Ning gareng Petro karo gareng nembang terus aku dadi nembang. Nah terus Semar teko ngantemi terus tak bales. Gua gong karo wong tuwa kok, "Men, modar, Men."
mangkelake ora. Sirah dipitrai saben dina. Disungkemi anak bojo e. Dibuat-buat-buat wae. Ngapa rene? Hah? Anjur kaya buta ora. Uyu isi san. Usus-usus. Wong tuwa duyu. Masak pinake dhewe ora. Mangkel awang Sumarto kok. Ayo, tangkep jajakan aran bau. Gong men rene, man wah incem pokoke. Mlenyae ndasku. Tas-tas-tas sak penake dhewe. Kuwi ya ngono. Mudhar wae yo. Kelaru wae, Tru. Syukur cenanangan kok kowe senengane lah. Aku dikecak itu. Ayo. Aku kowe ngawur kok ndoro permadi kok sak penake dhewe rumah sane ora. Ndoro permadi seneng ngene kok isih. Aku getak diancam kowe pokoke ora. Trap. Ndoro permadi kok tangane kasar ya? Eh, drone ya. Wah, iya kowe mer. Kowe sing nendang cengelku ya. Kowe ora omong, Tru. Ah, kowe iki salahe nek ngawur kok senengane. Yo, ditutke Ndoro permadi. Aku kok dendam karo Semar. Ngapa kowe? Eh, napa kowe? Bagong mlayu banter banget ya ngopo. Melompat, melompat. Melompat piye? Melompat. Oh, ya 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 ya. Ngopo iki, Kang? Melompat to, no. Mendem Semar. Oh iya. Mati jeneng aku kowe. Gong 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 kuwi bapake. Jengkel aku cengele dijupak. Ambulan. Apa ora kowe? Eh, Bu Agung tak ajar. Bu Agung tak ajar kowe. Kowe tak polo kowe nek nganti aku. Mesake, Gong. Kowe ya kurang ajar Sumar kok digaweke jugangan jero semono. Aku sok jengkel karo wong siji iki. Gedhi iki cengel nang nutuki sirah sampe nek dhewe. Kapa ora kowe? Ora kapa, ora tau gake kowe. Eh, duwe iki. Petro. Mamir ora tak tulungane ora men ora usah ditulungi tak tulungane usah. Yo. Tangane iki, Pak. Weh. Yo. Weh. Duh piye ya iki? Yo. Udah kok. Aku meneh wong ringkeh, Tru. Minggir tak tibanane watu. Engko nggo ancek-ancek ya. Minggir, minggir, nisih, nisih, mepet lemah, mepet lemah. Loro cukup kowe. Yo, minggir, minggir ya, Tru. Tru, kowe iki ora sliwer-sliwer. Semare kon mepet kuwi, bokonge kon mepetke iki mepetke. Thank you.
Nah, kayak bokongnya Semar kira imbang. Abot buri mulu nyemplah-nyemplah terus. Oke, tak tarik, Pak. Ayo. Selamat. Bagus nanti, Pak. Wis rasa injim-injiman, kok ora rampung-rampung nek injim-injiman. Ayo gendang Kendoro wis tekan kono kae. Den dintosi Ndoro. Langgeng Indra mangung kong. Toto kati wisroyo Indriyakso Soro maruto Pawono bono markono Samirono lan barayang Misian makulingan limo ponco bayu. Latar suwenggonku kekalangan maloyo Gulei dawing sanggiwang Bathara Indra kangaran Raden Perpati. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus. Tanpa cacat guwaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling ditutke ponokawan papat ing padha gegojekan. Raden sampun kejut penggalih kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden Permati Raden. Langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawek gandrung sabaran katuluwukir moyak mayit sampun ngejoting penggali kula ingkang merpeki dateng jengandika Raden ono pandito buto sopo sampean penemban wingking sangking pertapan sumur gumuling nami kula pun Anggoro Parno inggih Citra Sena sampun kejot bile kula menika bangsaning jim Raden menapa leres panjenengan ingkang kekasih Raden Permati ora ana loro ya aku ingkang aran Raden Permati Premban. Dalah menawi kemakaten kapasang yoga katujuh ngenu anggen kula tebi-tebi ngupaya dhateng jengandika Raden Permati ingkang wigatos namung monggo Raden sawetawis kula kanthi mampir wonten ing pertapan sumur gumuling penemban upama ora ana kewajiban ingkang kudu ndak rampungake Permati mesti ora bakal selak nanging gandheng akeh kewajiban ingkang kudu ndak ayahi sepiro kulubutanku aku nyuwun pangapura sesuk yen to wis paripurna ayan bakal kampir marang pertapan sumur gumuling boten kedah sak menika aku ora bakal bisa mituruti apa kang dadi keparenging Premban Anggoro Parno Raden sampun kados mekaten menika wigati tumrap jengandika Raden nadyan wigati luwih wigati nggonku bakal nyengkuyung kelawan Kakang Mas Bratasena
Naingatun penjenengan boten purun kula boyong. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nuruti kekarepamu, Jimanggara Parna. Wah, saut dadi apa ya? Meneng langsung cep kelakep wedhus ngopo Petruk aku ora guneman karo wong nangis Ndara Permadi Pak ndaramu ya kene disaut aku krungu dhewe ana pendhita buta mrepeki Ndara Permadi jenenge Jimanggara Parna ya Jim Citrasena Jim Anggara Parna Jim Citrasena Mbak kok bapak kok jengkrut alis ini kaya tepung bapak ini serawungnya wis mangabat-abat ora kok karo bangsa ini menungso karo bangsa ini Jim bapakmu ini ya serawung mula nek kowe nyebut Anggara Parna Citrasena ah aku kok kaya capet-capet kelingan nah orang kleru kuwi Jemandaning Bathara Indra anakku lanang kelingan aku kelingan Jem Anggara Parna Citrasena kuwi pertapane jenenge Sumurbur nah orang wong tua saduk tenan aku ki krungu ya pak pertapane jenenge Sumur Gumuling Sumur Gumuling nggone ngendi pak lah ngapa to ndaraku Ndara Permadi saut Jimanggara Parna melu aku tututane ra ketemu Indra Kumbang sing sepeng matu sarining tawang
Raden, mari bakso kula meksa dateng jangan diko Raden. Estunipun kula mboten badhe tumindak ingkang boten sak mersinipun kalian jangan diko Raden. Mugi kawuni ngono kula menika Jimanggara Parna abdinipun pukulun Bathara Indra. Dene jangan diko Raden menika piranganipun satriya Pandhawa ingkang nampi triman wana merentani saking Nalindra ing Wirata Prabu Matswapati. Milawana merentani menika kondang gawat kliwat wingit kepati mugi andadosna ing kawuningan. Wana merentani menika wujud negari Jim ingkang ngasta pemerintahan Prabu Yudhistira sakadang kadeyan. Ingkang citranipun tan prabido kados dene para Pandhawa lah kacarios. Sang Prabu Yudhistira anggenipun dados nalindraning Jim menika sampun ngancik 1000 taun laminipun. Anggenipun mangreh bangsaning Jim. Raden, kula nampi dawing Sang Hyang Bathara Indra bilih negari Indra Prasta ing mapan wonten ing wana Merentani. Menika badhe kababar kamanungsan tegesipun badhe kasat mripat lan saged kinarya mukti jalma wantah kados ndika Raden. Monggo ingkang badhe nampi bebingah utawi nampi kanugrahan saking Jawata wujuding negari Indraprasta menika Pandhawa. Mila tumunten kula kadhawuhan dening pukulun Bathara Indra maringaken pusaka 3 cacahipun dhateng jengandika Raden. Pusaka menika minangka dados pengapesaning bangsaning Jim. 1 alan lisah Pranawa, kaping 2 watu timburu, kaping 3 oyot Bayura. Menika dados pengapesaning bangsaning Jim. Lisah Pranawa menawi dipun sipataken wonten ing netra saged sumurup bangsaning Jim. Menawi dipun oyot Bayura menawi dipun sabetaken bangsaning Jim saged lumpuh mboten gadahi kekiatan. Watu timpuru menawi dipun sawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Pusaka ketiga menika kadhawan maringaken dhateng jengandika Raden dadosa sarana hambabar kanugraning dewa ingkang tinampi dening para Pandhawa Raden. Yata laruta saking godha Sang Guru kula. Yen amutusa Sang Sri Kakang Semar kepiye? Ditampa, ditampa. Nyatane niki wis dadi titi mangsa kala wis nekani. Ndara-ndara kula Pandhawa badhe ambabar kanugrahaning dewa. Penemban Anggara Parna yen to pancen mengkono mara gage paringna marang aku. Lan daya-daya aku nyuwun pamit bakal sumusul kadangku. Gone babat ana ing ngiring kidul utawa ana ing ngiring wetan Perembahan Anggara Parna nggih ingkang atos-atos lan kula ingkang badhe jampangi memanuki tindak paduka Raden. Iya Perembahan mula gage paringna Perembahan. Thank you.
Sainasmo Bangwang Aruna Kadinetrane Ngangka Rapa Sadaning Kukiloring Kanigara Sageter Kini Donganing Kunglir Wuwu Sing Pini Panca Pitro Nun Ayo inggal daya-daya prapting papan dununge Kakang Mas nggone nglakoni babat merentani ing ngiring wetan. Nggih, monggo, Den. Sadurunge Petruk apa ora luwe prayoga lamun lisah Pranawa disipatake ana ing netra. Oh, nika langkung prayogi. Moro gage Petruk. Bukaan tutupe nggih. Ayo, Gong, kowe njaluk ora, reng ora men pro jim. Wah, ya njaluk nggungi ngujim. Kok nggungi jim, ngujim ora. Ora sang datangi ngujim wong iki pasrah karo sing kuwasa. Iya. Boko sithik wae pet nggih kok kan ndak malah bloboken. Iya. Bener ngendikaning Begawan Nanggara Parna Petruk jebul akeh banget bangsaning jim. Yen kowe arep gunake gunakno ora apa-apa. Oh nggih siap. Wah, jan arep pengen meruh aku. Wah, lho kok dadi teng kruntel kaya ngono kae. Wah, jan reng kowe nek ora nganggo rugi reng. Waduh! Wedian. Oh, lah ana sing kalungan nanduk barang. Heeh. Kula nyuwun nggih, Den. Iya. Wedian iki. Enak ta? Tru, demit iki ana sing kaya kowe. Aki aku. Wah iya, Den. Madhep rene kok kudune ya. Wah, jan ih ngeri deh pokoknya. Enggak kuat aku jan elok tenan. Wes lho ana sing wudha barang to. Ayo jeneng jim ki mesti ora bakal isin kok, Gong Petronun. Sumusul Kakang Mas. Monggo kula dherekaken, Ndara. Dewa. Wah, aku tulung ana. Saya ora isa mbegan aku mati nang kene. Wah, Den, niki keng rawa teng mriki, Ndara. Wah, suarane Petruk. Nggih. Saman ngene napa, Den? Petro, aku kena ngopo ora ngerti. Kaya ana sing nali awakku. Angel diwali pendak tak ngubah saya singset ngrekoso nggonku ambegan Petro. Wah, jan. Pripun, Den? Kekroko kaya ngaten iki. Petro nyoba tak bandheme nganggo watu timpur. Nggih, dibandhem saka kadoh Antara. Syukur, alhamdulillah iso waluya nirmala temah jati. Yo. Wah, bermati aku ngaturke panuwun. Kakang Mas nyoto lamun papan mriki mriku sanes wana. Dudu alas inggih. Nanging wujudipun negari kajiman miturut dawing undhagi ingkang namipun Anggara Parna inggih pun Citrasena. Malah ingkang rai sampun kaparingan pengapesaning bangsaning jim. Wujudipun lisah Pranawa watu timpur lan ngoyot Bayura. Wah, sabanjure piye? Dawing Jim Citrasena. Pandhawa gangsal kedah mlebet wonten sak tengahing wana.
sak mangke mriku badhe pinanggih kelawan kanugrahaning Pandhawa Kakang Mas. Wah, mbarep kakangku nanti. Kakangku Werkudara piye? Jumbuh karo ature Permadi. Yen to Pandhawa ora kena pisah nggone nglakoni babat lan kudu diwiti ning sak tengahing wana mertani. Dimas, adimu pinten tansen gendongen Permadi ayo manjing telenging wana ana ing tengah-tengahing wana mertani. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa lebur wiyadi ing Yayi Dandun Wacana Dananjaya Tripala lan Dama Granti nggih kula wonten dawuh Kakang Prabu. Ya nggih Yudhistira kakangku wonten dawuh Kakang Prabu. Iya wonten dawuh Kakang Prabu. Soko kadoan katon rantak-rantak laku ning jalma menungso wis iso digondo soko papan kene Yayi Toto-Toto. Mbok menawa iki jalma menungso ingkang gedhe prihatine mekasan kawowo mlebu ning tengah-tengahing wana mertani Dandun Wacana. Larto saking godha sang kuru kula yen amoto sang Sri Yudhistira kukulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya kulun tampa Bathara Indra aku ngaturke sembah. Ya ya Dandun Wacana ulun tampa Danang Jaya ulun tampa Tripala Dama Granti ngaturke sembah ulun tampa. Wonten menapa dene paduka merpeki dateng jasad kula pukulun Yudhistira? Wonten timbalan sayektimun didhawuh timbalan ing Wang Jagat Girinata lampun dina samengko ulun kudu dawuh kelawan jeneng kita nggon kita minangka dadi makutaning bangsa Jim ana ing wana mertani dina samengko kaya wis telas tulise tegese wis paripurna dharma kita minangka nalindraning Jim lan kita dikeparangake bali marang asal mulih mula mulanira dumadi saka geni bali marang geni. Sabab dina samengko negara ing mertani ya Indra Prasta negara pujan saka panjenengan ulun keparingi Wang Jagat Giri Pratingkah bakal minangka ganjaran sarta kanugrahan ingkang ditampa dening titah kang aran Pandhawa. Mula nalika ulun paring sasmita lumantar pasumpenan yen to negara ing Indra Prasta ya ing wana mertani keblabak banjir gedhe
sayekti wis kinaryo pratandha, lamun sejatine wis nyaketi dina kasampurnan kita minangka dadi bangsaning jim. Wondene negara iki bakal kababar kamanungsan tegese kasat netra Yudhistira. Dosa menapa menawi kula wantun nanyilaki dhateng dawuh paduka Hyang Adipu Kulon. Kula sampun nglenggana bilanggen kula lenggah minangka dadi makutaning bangsaning jim. Saya tinggi krana parintah paduka Hyang Pikulun Bathara Indra Dupu Kulon. Menawi tetila mekaten dinten sak mangke kula sampun ikhlas lawan kadang-kadang kula. Lan kula ngaturaken panuwun dene selaminipun 1000 warsa paduka sampun pinados dalan keng abdi pun Yudhistira. Minangka dados nalindraning jim kang mangkono kaya wis entek tulis kita nggone urip ana ing alam padhang. Negara kudu kababar dadi kanugrahan tumraping para Pandhawa lan kita bali marang asal mula mulanira. Yudhistira lan sak kadang kadiane kabeh nuningge matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Duka ingkang kula antu-antu rawuh paduka. Ukulun Sang Hyang Bathara Darma ingkang sampun nanyalira dhateng Raden Puntadewa miwah sedaya kadang dika Raden. Iya ya sinuwun kepareng paduka kepiye aku mung kari manut. Ukulun kula sampun nampi dawuhipun Sang Hyang Bathara Indra bilih negari menika badhe kababar kamanungsan. Namung saderengipun kula badhe caosuninga. Blestunipun negari Ngendraprasta menika punjeripun wonten ing tengah-tengah menika winastan negari Ngendraprasta. Iring kilen menika wonten satunggiling kasatriyan ingkang namipun Jodipati inggih Nunggul Pawenang. Menika ingkang lenggah kadang kula pun dandun wacana samangke badhe katampi dening Raden Bratasena. Wondene ingkang ngiring ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula Danang Jaya ingkang sakmangke badhe nenggan Raden Permadi. Wondene ingkang ngiring kidul lan ngiring kilen menika winastan kasatriyan sawu jajar tuwin bumi Ratawu menika badhe dados kasatriyanipun Raden Pinten Tangsen nggih Raden Nakula Sadewa. Wondene paduka sinuwun lenggah wonten ing tengah ing winastan negari ing Ngendraprasta. Lan mugi sakmangke keparenga paduka paring kasuwargan dhateng kula. Prabu Yudhistira ora ana jamak lumaring ngatasé jin manjing ana ngangganing menungsa. Luwih dhuwur derajating menungsa tinimbangane sabangsaning jin. Kula namung titip nami kemawon sinuwun. Keparenga angagem dhateng asmanipun ingkang abdipun Yudhistira. Keparenga paduka agem minangka asma paduka Pukulun inggih Raden Puntadewa. Ya to yen pancen kaya mengkono aku mung kari manut. Semanten ugi naminipun kadang kula dandun wacana mugi tinampiya kinarya pengenget-enget kemawon mugi dipun agem dening Raden Bratasena. Yo, aku mengkari manut. Lajeng naminipun kadang kula pun Danang Jaya kinarya pengenget-enget mugi dipun agem dening Raden Permadi. Ya aku mengkari manut.
lajeng Tripala Dama Granti mugi kaagem dening Raden Pinten Tangsen diwaji jimboten badhe saged manunggal kalian titah swantah mangke mindhak ngregeti dhateng lair batos panjenengan asal mulaning titah menika saking anapsir sekawan werni nanging tumraping bangsaning jim menika dumadi saking hakni utawi geni saking geni wangsul dados geni kula nyuwun pamit saha kula titip negari Ngendra Prasta sinuwun